Niki saya kok. Iya, Mbah. Bareng aku ya, Nduk. Nggih, Mbah. Saking peken, Mbah. Iya, iki mau tuku sarung. Wah, nang watu tengah dalan. Tak pindah wae. Wong ki ora ngerti, Nduk, watu nang tengah dalan mau nek ora dipindah iso nyilakani wong liya. Bisa uga keluargane dhewe. Urip kuwi kudu lir gumanti, njaga sak kabehe. Nggih, Mbah. Awi, Mbah, sareng kula mawon nang nyebrang. Ya, konteni. Nggih. Oh, lah kalau gathak iki rusak. Dibenakke dhisik ya. Napa nggih, Mbah? Apa wae yen gelem nyawiji kaya mpring sing tak taleni iki iso gampangake dalane rejeki. Dijaga aja nganti rusak. Mergo urip kuwi lir gumanti. Lah ora milih le banyune. Nggih, Mbah, niki ngapunten wau mara-mara mati toyane. Nggih, Mbah. Gedha undu dhisik. Nggih, Mbah. Oh, lah ketindihan watu. Yen pangapunten niki matur nuwun. Jenengan wau dalu sampun benake pipa toya sing wonten Sendang. Urip kuwi kudu tanggap, rasah nunggu perintah. Nek babakan ibadah kuwi kudu didhisikke. Ayo diombe wedange selak adem. Nggih, matur nuwun, Mbah. Delakan lho, iki wedhusmu mangani tanduranku. Niku wonten apa, Mbah? Endi? Niku kaya wong padu. Wah, ayo dendangi kok selak rame. Monggo, monggo. Duwe wedhus iki mbok dikencang. Lho, mau ngentekke tanduranku. Wah, lemah kae sing separo isih duwekku. Wis kian apa to? Apa ora isin dirungokke tangga-tangga yen ana masalah kuwi dirampungke apik-apik, aja bengak-bengok. Tepo selira kuwi kudu dijaga. Nuwun, Mbah. Oh, kowe ta, Le? Nggih. Niki kados sing ngene Simbah to. Walah, kita goleki jele. Simbah ki wis sepuh ya, Le. Dadi gampang lali. Iki wujud pangurmatane negara. Wong Simbah mbiyen wis melu berjuang bela negara. Aja sayah gawe apik, aja leren le tetulung. Ayo bareng-bareng gotong royong gawe makmure masyarakat supaya ayem-ayem tata titi tentrem. Merga urip kuwi lir gumanti. Aja wedi gawe becik, kuwi mung welengku. Menawa urip kuwi kanthi dasar lir gumanti bakal balekake apa wae kang ilang saka awakmu. Bali merga kersaning Gusti kaya dene pecis iki.